Sugeng dalu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mbak Apri. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mbak Limbo Mak Cangi. Sehat nggih Mbak Apri? Sehat, wilujeng pangestu panjenengan. Laris nggih. Alhamdulillah laris. Muga-muga jenengan tansah pinaringan panjang yuswa ingkang kebak barokah. Amin, amin. Rezekine tambah melimpah pangestu ruah. panjenengan, Pak Yoyo. Tanggapane saya ndedel mbarokahi. Amin. Mbak Mimin. Injih wilujeng dalu, Mbak. Wilujeng dalu. Nggih. Jenengan nggih mboten kula bedakne tetep kula dongakne. Injih, matur sembah nuwun ngaten menika lho ingkang kula remeni saking panjenengan. Kula adil to. Injih. Adil. Jenengan ingkang tansah pinaringan sehat. Amin pangestunipun. Pinaringan berkah. Injih matur nuwun. Awet ayu. Pangestunipun. Lepas parane jembara kubure. Ampun riyen. Benjing. Benjang, Benjing. Jeh. Mbok pirang puluh taun. Injih, benjang malih. Tasih dangu, Injih. Nggih jenengan tetep kula dongakne panjang umur, Mbak Amin Mimin. pangestunipun. Dadi wong sak donya mati kabeh jenengan sik urip dhewe. Dadi wong wis dorane kowe kelap-kelip dhewe. Ya aja to, Pri, ya cukup umur ngaten kemawon, Jih. Cukup umur. Nggih. Apa gunane umure dawa nganti pirang atus lek mboten sehat nggih to? Lah, Sing penting napa berarti? berarti ya sing sehat. Oh, sehat to lek cukup. ora laris. Oh. Cukup, mboten kudu laris, penting cukup. Bedane apa? Sugih kali cukup. Nek wong sugih niku urung mesti cukup. Ning nek wong kecukup mesti sugih. Contone. Contohnya ngeten, nek wong sugih urung cukup hawane mung kurang dan kurang. Murka ngangah-angah sing kudu hak milike. Ning nek cukup pandai bersyukur. Kaya kula ki ndek bojo siji wis cukup. Nek pengen tumbas, tumbas daharan, tumbas daharan nggo kuliner. Lambe ratimu ra padha kowe, Min. Tumbas daharan. Sik to. Mau lagi metu nyuluke wis min lho kowe iki. Mbak Mimin lah aku lek ngurmati nganti kaya ngono iso. Lah nek nang omah kulinane lek Sukimin ngoten. Ya aja mirang-mirangke ngono kuwi. Apa Mbak Apri asline jenenge apik to? Alah jenenge Panut. Panut Wibisana, nek teng omah bengkel ngetap polisi itu cepet ditap kali Apri. Ya. Walah Nut, Panut. Iki jenenge Imut. Imut beta. Imam dan Panut. Imam ki sing ditocos, oh sing nyaran kuwi. Layak wit sore mau Mas Imam sing nabuh ki le ngangge beskap bingung ae wut ae. Mergo ajeng ketemu kalian jenengan to Mbak Apri. Arep petok aku brewoke dicukur. Dibabati ora. Dibabati. Nek kaya Kalonjono ya dibabati ora nggih. Lho, sing penting nek wong nyambut gawe iki bener nomor siji golek duit mau bener golek sandang pangan. Tapi ada yang lebih dari sekedar uang, kenyamanan hati. Nggih to. Coba kowe nyambut gawe dibayar akeh, ning bosmu juraganmu gualak, rung rampung gawe wis diperintah meneh, ulate buket apa kowe nyaman. Ning kowe bayaranmu jane sak madya umume. Jelas ketemu sing tok tresnani, kancane penak, dadi ternyata kenyamanan hati niku ya penting. Oh. Dadi sing pertama kudu nyaman nggih. Nyaman. Dadi dhuwit iki mboten nomor siji nggih. Mboten nomor siji, bisa Dadi menjadi nomor upamane 10, nomor sekian. Karo Pak Jarwo sesuk-esuk mboten disangoni, sing penting atine nyaman mboten masalah nggih. Lah kula Pak Jarwo menawa mesem guyu pun mongkok ati kula kok. Waduh. Mongkok lho. Ternyata dengan bertambahnya usia, nyon sing wong wedok iki pengine mung ayem dimengerti. Sing wedoki sapa? Hamba. Nyon pangapunten Pak Jarwo, kalau kula mboten salaman kalian panjenengan kok nyon sewu kirang sopan kok mboten. Kula katemben santun busana, nek tak unggahke wentisku ketok, heeh. Nek tak dukke payudaraku ketok. Lah ya kok dadi nyon sewu kula mboten. Payudara apa ngabrakan isi kanebo kok payudara. Nyon pangapunten kok anu Mbak Mimin kok ternyata sombong. Nyon pangapunten saestu mangke salamanipun dipun rapel nggih Bapak. Aku lho wis foto kali Pak Jarwo. Mau Pak Jarwo nyerak ngenten iki. Mosok jenengan iku lanang, Mbak nggih. Napa ditiliki pripun, Pak? Aku yo. Ayo mungkin menipu lho, Jas. Lho, ndongake warga macanan. Warga macanan kula dongaaken mugi-mugi sak sampunipun ngawontenaken adicara bersih desa tansah pinaringan dirga yuswa, rejeki ingkang gangsar berkah barokah, tutuk momong putra wayah. Ingkang sekolah nggih pinter ingkang sekolahe, ingkang olah tetanen matikel-tikel panenipun. Ingkang nembe meteng mugi lairan kanthi slamet. Amin. Anake nek metu lanang dadi lanang tenan. Tulen sejati. Nek metu wedok wedok tenan. Tulen. Aja kaya kowe.
Kowe. Nah aku lho cek motok lho. Halo. Body language-nya lho. Moto kapane Sex appeal-nya lho. Seks appeal anggar bar wayangan kok bokong kok iso ting selampir. Dipeme. Ning ya sungguh sarana lho. Ning jenengan kudu matur nuwun karo Pak Jarwo. Pripun? Matur nuwun kali warga masyarakat Macanan. Nggih. Nuwun sewu jenengan lek piyai khusus. Nggih wau lho, ya ora lanang, ya ora wadon nggih to. Dikhususke Bocah Dikhususkan. ampun khususan lho. Nggih mboten. Kudune lek umume lho, nuwun sewu umume piyai kadung jenengan lek turun dalan nggo icik-icik ngoten niku to. Ratin-ratin. Ning kalian Pak Jarwo dipun mulyakaken minggah wonten pepanggungan dados bintang tamu untuk menghibur warga masyarakat ing Palalat dan Macanan. Tegese Pak Jarwo memanusiakan manusia yang mempunyai karakter walaupun beda. Sembah nuwun nggih Pak Jarwo. Jarwo sembah nuwun. Nggih Kaya sampun kesiram banyu sewindu rasane bri aku ya Allah kaya moto sembah nuwun Pak pun siram banyu waki. pun ngokeni batang ngenten iki Pak. Kok batang lho. Oh sembrono. Iki Sembah. ugi kerawuhan bapak-bapak kepala desa sekecamatan Jogorogo. Jogorogo. Ugi Pak Camat Rawuh. Pak Camat Rawuh, nggih. Pak Kapolsek, Pak Babinsa, Pak Dan Rame. Aku wedi lele. Lah ngapa ta? Nyebut karo Pak Kapolsek nek wedi ngopo? Lah awane kaya pengen dibedil. Umume. Ya ora, wedi le digaruk kuwi awakmu ora. Mbok ya nalurimu begenten iki dilerek. Lah kok pengen dibedil cek senjata tidak untuk menakut-nakuti. Lah, Monggo piye ta? ngawekani. Nek ana tindak kejahatan sing ora iso ditolerir lagi. Lah, aku ora wedi, aku Nek semasa seneng. iso pendekatan persuasif, nggih to, dari hati ke hati, kemasyarakatan, iso ora mungkin bedil kuwi pas ditamakke. Dadi jangan menakut-nakuti. Lho. Bedile pira, Lek? Loro. Kok loro? Bedil dinas ku nggo nembak ngurangi jumlah penduduk. Nek bedil pribadi nggo nembak tambah jumlah penduduk. Wah iya. Ya tergantung lek ditembak no. Nek sing ditembak kowe apa ora tempuk peluru do peluru. Matur sembah nuwun Bapak panjenengan sampun luar biasa rawuh ngestreni berkahi lan ugi mengamankan aja. Iya. Nek kata-katane jenengane jane apik kabeh. Babakan menapa lho? Mugi-mugi warga masyarakat Macanan barokah. Injih. Nuwun sewu jenengan usa ndonga ngoten jenengan agamane napa? Amit sewu lho. Nggih, kula alhamdulillah kula Islam, kula muslim. Muslim. Nggih. Nate salat jamaah. Alhamdulillah nggih. Kula tak nyuwun prisa ngapunten. Jenengan melu golongane wong lanang apa wong wedok lek jamaah? Menawi salat heeh. nggih kembali ke fitrahnya saya tetap menjadi jamaah kakung. Oh ning ngarep. Ning ngarep. Oh. Dadi tetep Heeh. Ning ngarepe imam. Kok ning ngarepe mboten. Nggih di antara wingkingipun imam menika ya entuk soft nomor 1 napa nomor 2 napa nomor 3. nek aku tetep nyaman ning burine imam kok. Dadi makmum sejati. Nggih. Manut karo sing kakung. Ngono kuwi. Bersih desa menika tradisi yang sudah mengakar Nggih, tilaranipun para leluhur to. Nggih. Nyatanipun dipun uri-uri, dipun urip-urip kalian warga masyarakat Macanan. Nggih. Tur Pak Lurah piyayinipun sembodo. Nuwun Leres. sewu, kula nembe mawon dugi sedaya administrasi sampun dipun lunasi klebet panjenengan pun tumut bukesi. Sembah nuwun nggih Pak nggih lho sesuk kena nggo suntik kabeh to malah. Jane mboten sah dilunasi bukesi ngoten kula balekke separo lah sebadet lunas. Delok mirsani warganipun guyub nika mongkok Seneng, bombong nggih. ati kula lancik to. Pundi-pundi papan wingi nika Agustus lak do demo to Mbak Mimi. Nggih, demo. Solo ngoten Klaten pokoke meh kabeh ngoten niku. Namun di Ngawi Ramah tetap kondusif, tidak ada kekerasan dan Tepuk pembakaran. tangan. Sih. Intine iki gampang oleh. Apa? Jangan mudah terprovokasi. Lah. Dimulai dari diri sendiri. Mm-mm. Nek enek berita-berita jangan ditelan mentah, Mm-mm. kudu ditelaah, dipelajari sik, kayak ngono to. Nek wong dhisik tuwon dhisik sak dawa-dawane lurung isih dawa gurung. Gurung. Omongan ki menakutkan. Ning saiki sak dawane gurung isih dawa jari-jari penyasing ngetik sing tidak bertanggung jawab. Nggih. Lho, ngetik apa? Tuna rugine ora dipikirke, guru waton iso nulis iso ngetik. Nggih. Aku nek Tetep tuna rugi kabeh lho kuwi, tuna rugi. Nggih. anu tuna bathine mboten. Ah nggih, ya maklum wis sepuh kok ya klera-kleru maklum Lah, nggih. nggih, Atas umur 50 jeh cantik kimplah-kimplah kok niki apa golek saiki cah 23 tahun do kisut-kisut. Waduh. Soalnya perilaku niku berpengaruh. Oh, ngoten, Umur Mbak. 50 dong tau gepok singgol karo wong lanang ra ijek wutuh to. Lah wong lanang do gila kok arti rak kok ngene piye.
Jenengan kula aturi. Nggih. Pak Camat menika nuwun sewu panjenenganipun Bapak Teguh Wahyudi menika. Bapak Teguh, nggih. Rawuh wiwit sonten tur panjenenganipun insyaallah awal tahun depan itu sudah pensiun. Oh, ngaten. Nggih. Mila dawuh saking Pak Jarwo supados Pak Teguh menika dipun aturi minggah wonten. Oh, ngaten. Cocok. Boten ngira-ngiraos kurmat Pak Teguh, Pak Camat. Kula aturi minggah wonten pepanggungan dipun jejeri widodari kekalih menika Pak. Monggo. Nggih. Widodari saking Kanyangan Dandang Mangure, Pak. Neraka. Monggo tumpake prau Pak Camat meninggal tindak mriki. Mangga ya. Monggo Bapak Teguh Wahyudi. Pak Lurah Jarwo dipun dampingi, Pak. Halo, Pak Kidalang. Ha nggih, matur nuwun sampun mangestoni kula sak kanca lan warga masyarakat Macanan. Nggih, dalem nggih matur suwun sampun dugi wonten Desa Macanan, Kecamatan Jogorogo. Nika ping kalih, Pak nggih. Nggih, ping Nah, kalih. alhamdulillah. Kula teng Macanan ping kalih, lek Kecamatan Jogorogo dereng nate, Pak. Iya, Pak. Lah, Macanan niku masuk Kecamatan Jogorogo niku. Nggih. Monggo Pak Camat, mbok menawi badhe wonten pangandikan kagem warga Macanan. Nggih, matur suwun Niki, sanget Pak dumateng Jarwo. Pak Kades nggih. Nggih. Niki sampun ngawetanaken bersih desa. Nggih. Nggih. Niki biasanipun tiap tahun Kecamatan Jogorogo desa-desa menika arep ringkit mungkin campur sari mungkin gambyong. Reog. Insyaallah ngaten nggih reog. Insyaallah tasih ngugemi budaya Jawi ngaten nggih. Nggih. Niki mungkin nggih kula wonten mriki mengke tahun ngajeng pun pensiun dalem Pak nggih. Nggih. Anu bulan napa, Pak? April. April Nggih. 2026 nggih. Nggih. mboten- Biasanipun Pak Camat-camat ngen kula niku angger purna jabatan ngoten terus syukuran wayangan, Pak. Oh, ngaten nggih. Camat Triko. Riko nika lek mriki Kami mriki pripun, kirangan. Pak? Nun. Nggih, mugi-mugi mawon ngaten nggih. Amin. Insyaallah mugi-mugi Macanan sak mangke nggih sedayanipun masyarakat guyub rukun. Amin. Nggih, sedaya petani mungkin ugi ingkang boten petani saged mangke bangun desa Macanan gesangipun kanthi sae ing donya wonten mangkipun ing akhirat. Insyaallah mriki niku Macanan ki 4 dusun, Pak nggih. Nggih. Tapi nggih enten wonten iki enten mubalekan ngaten nggih. Dalem rimen nggih pernah wonten mriki. Oh, ngaten. Nggih, Nggih. Nggih. PJ wonten mriki. Oh, nggih. Nggih. Buyen PJ niku nggih milih, Pak. Milih pripun? Milih. Aku milih kae ngaten. Oh. Ngaten. Rumen kan wonten nika 98 nggih. Leres, Lah leres. niku ngaten niku. Dalem wonten mriki insyaallah. Niki Pak Jarwo mugi-mugi kedepanipun nggih lebih baik lagi untuk Desa Macanan insyaallah. Saya harapkan pada masyarakat nggih. Nggih, kudu. Ngaten nggih kudu kedah. Nggih insyaallah mugi-mugi masyarakat Desa Macanan monggo nyekuyung kanthi nggih ikhlas kanthi sembodo nggih. Mugi Macanan menika saestu nggih desane amba penduduke akeh, dalane akeh kan ngaten nggih. Mugi-mugi sedaya wau nek disengkuyung kanthi sareng insyaallah enteng kan ngaten nggih. Amin. Amin. Nggih, Pak Dalang. Nggih, nggih. Dados Pak Jarwo menika nembe satu periode. Nggih, nembe satu periode. Nggih. Mugi-mugi samangke kedah 2 periode. Amin. Amin insyaallah Nggih. makaten. Nika sing nyengkuyung kathah Pak Kades ngaten nggih kathah. ngaten, Dipun insyaallah. tresnani warga Nah, Pak nggih, Jarwo. nggih. Nggih. Pripun Terus- Pak Camat? Ngersakaken menapa Pak Nuwun Jarwo sewu badhe anu panjenengan? kiringipun Pak Jarwo menika Bapak sinten? Nah, Nggih. meniki masipun Kang masipun Pak. Pak Kades Brubuh. Dadi masih Pak Jarwo Oh. pangapunten. Asma Bapak? Pak Pak Mukhtar. Mukhtar. Oh nggih. Saderenge pensiun nggih. Pensiun polisi. Nah, Oh, nggih. nggih. Niki ingkang Kades ingkang saking Polri kalih, Pak. Kathah Nggih, nggih. nggih. Oh. Wonten Mila kok mimpin Jaten kalih April kalih ya, Pak? Van Brubuh ngaten nggih, Nggih, insyaallah. nggih, nggih.
Kuwi mantan anu lho, Pak Polisi lho, Mbak Mimin, hati-hati lho. Insyaallah ngaten. Dalem wonten mriki mangke saumpami tahun 2026 di Jogorogowo 9 tahun lebih 3 bulan. Wah, iku dados camat, tapi saderengipun kula nggih wonten mriki 10 tahun. Nggih. Wiwit ngetik ngaten nika. Nggih, dadi pun lami saestu. Nggih, pun pindah wonten sini nggih sampun. Wonten Paron nggih sampun, Ngawi Kota nggih sampun, wonten Bringin nggih sampun. Alhamdulillah. Mugi tambah amanah lan barokah nggih. Amin amin. Mbok menawi nuwun sewu saking Pak Muhtaram wonten dawuh, Pak. Sampun. Oh nggih. Badhe Mbah Lurah mbok menawi badhe wonten pangandikan. Monggo Mbah Lurah. Napa ngersake menapa? Nggih, simbaken matur suwun dhateng masyarakat Desa Macanan khususipun lan matur suwun sanget dumateng Pak Teguh Wahyudi selaku Camat Jogorogo atas bimbingannya selama 6 tahun sampai ke 7 tahun. Mugi-mugi di masa purna Pak Camat nanti selalu diberi kesehatan dan keberkahan. Dan mudah-mudahan selalu di umur panjang yang barokah. Amin amin ya rabbal alamin. Nggih, matur sembah nuwun. Mbak menawi Pak Camat ngersakaken lelagon menapa Pak Camat? Yo sing ngadegi kok lanang kabeh ora. Ah iya terlimo Pendowo. Gunane bintang tamu kaya dhewe iki mendampingi Pak Camat, dampingi Pak Kepala Desa, orang Ibu Kepala Desa ora bakal duka. Iya. Aman ya, Mbak. Ibu nggih wonten, Pak. Ibu Kepala Desa nggih wonten. Lah nggih. Wonten, insyaallah wonten. Dadi Pak badhe nembang napa badhe nyarinani ki Mbak? Napa ngersake kula, Pak? Leh. Walah. Kok nembang napa nggih? Monggo kersa, Bapak. Enter urgent ya, Mas, mboten. Pun pajeng, Pak, punane. Kula teng putih-putih ki namung mligi gamelan. Asik ya, Bu. Lungiting asmara kemawon. Lungiting asmara kan yo bangsa kasih. Padang Kara kok. Wah iya. Monggo lungiting asmara sesarengan kalian Pak Camat Jogorogo, Pak Teguh. Ya, Cak. Dadah. Dadah. Yo. Preneng gondrung ngenteni janji engke prasetyan ati kacung tresno mring siramu cuma ae ra eling dina lan wektu ati katon rabisa ilang saya suwe saya ra karuan nadyan mung tansah gadang Asik. aku samar yen sliramu ra kelingan ayo tak hati-hati coba semoyo wae aku tresno karo kowe tekan ning atimu saya gawe lara iku ra prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal mlayu yang turun nyandeng sliramu ukuran ning tresno kudu pondo nanging luwih asmara
prasetyane ati kadung tresno rekiramu domo ayu rae dina lan wektu tengati katon rasito ilang saya sore saya rasa asik penatyanmu tansah gagah aku samar yen liramu rakel ayo tak hati-hati kok pinter semuanya wae aku tetap karo kowe tekane ngatimu saya gawe loro aku ora bakal mundur aku ora bakal layu yen turunane sliramu ukurane tresno untuk pondonane luwiting asmara ukurane tresno untuk pondonane luwiting tepuk tangan kagem Pak Camat luar biasa. Sembah nuwun. Sampun iki gentos Pak Kades. Pun matur sembah nuwun sama nggih. Nggih. Menika Pak Muhtarom, Pak Camat matur sembah nuwun. Sampun maringi pun kersa pinggah panggung men kula pun mongkok pun remen. Kok dadak maringi lak nggih Pak Lurah pekewuh to nek ngeten iki. Nggih. Oke, tak halus nek nyampluk. Oh, halus tapi megel-ge. Gelne nggih. Nggih. Niki anu ben tambah sumringah. Nggih. Pesindene nenem jumeneng sedanten. Nggih. Kersane pirsa warga masyarakat kalih pesindene Mas Cahyo. Kersane pilah nggih Pak, ingkang asli kalih mboten ngoten. Nah, monggo. Nggih. Ning dipun wakili sekawan nggih Pak. Nggih, nggih. Kalih menika sampun senior. Oh, sampun nggih. sumpah palapa mboten ngadeg. Nggih, monggo. Nggih. Monggo, Mbak. Iya, Mbak. Ayo cantik-cantiknya Madangkara. Oke, Mbak Dian, Mbak Winong, Dek Mbak Winong, Winong, Mbak Dek Brigita. Brigita, Dek Tuti, ayo. Dek Mimin. Ngalah telek. Aku ya pengen diundang Dek lo men semangat Niki jiwamu. anu sesuai kalih profesi kula. Menapa? Sopir niku anu Mas. Tambal ban nggih. Wah. Oh ya. Tambal ban. Nggih. Monggo. Nggih, siap, monggo nggih. Nggih. Jadul sik, Nggih, sik. Pak. Nggih, coba nggih. Pak Camat derek anu nggih Pak nggih. Berjoget nggih Pak. Nggih. Nggih. Kesanipun awet enem nggih. Nggih. Menawi pengen jogeti sinden kula mawon ingkang aman nanti meteng Pak nggih. Malah adu mekanik no karo awakmu ya nggih. Yo diaturake tukang tambal ban Lorenza. Yo. dalam keretakan duit sehalan Wamung tunggu kamu sandang lapangan Aku ini tukang tambal ban rezekine
Kegungungan masing-masing duwe kandhangan wonten kabeh tentu rasa kandhangan. Tambah mundur, kowe tambah mundur, kowe tambah mundur, kowe tambah mundur. Matur nuwun Bapak. Jalan anak-anak duwe jenengan wonten dukun kanggo sangkan pangan. Matur nuwun Mas Ayo, Mbak Apri, Mbak Mimin lan sedayanipun. Pak Jarwo matur sembah nuwun. Nggih, Mbak. Nggih. Mas, Sembah nuwun Pak Mutarom nggih. Bapak matur sembah nuwun. Piye? nggih Bunda. Bundas. Iya Ayah. Ayah. Iya Bundase. Sembah nuwun Pak Lurah, Pak Caman kalian Pak Muhtarom kepareng regengaken dumateng swasana. Mbak Mimin, jenengan lek krungu tembang ngeten iki lak tembang jadul lah Mas to. Nggih. Jenengan riyen nuwun sewu lho, ora konjon buka wadi mboten. Nggih. Jenengan nalika ngamen-ngamen riyen nggih tembange ngeten iki. Nggih, anu nek kula riyen sepondok dua cinta. Aku bukan sekedar hidangan, toel-toel. Sepiring berdua. Loh, jadi kan dhisik kan berawal dari pengamen jalanan to, Le. Yo, kabeh iki kanggo proses to, Jas. Orang hidup kuwi, to. Dadi anu, iki kan prosesmu sebelum jadi bintang tamu kan kowe yo. Kristalisasi Lah keringatku. jerih payahmu kan ning dalan ning ngebis ngamen. Lah iki ben para pamirsa ki pirsa piye zaman dhisik. Ning iki ra mirang-mirang ke aku to, Jas. Ora praktekno. Engko aku do dibuli karo kanca-kanca iki. Ora kok sapa sing buline tak tekak. Sing tekak paling siji kuran saya. Iki alate. Kan kula sakniki kan nggih pun mboten kados dhisik. Nek dhisik kan kula nganggo rok mini. Saiki kan aku wis hijrah to, Jas. Lah nganggo rok mini bocah gur melet ae kok. Ayo. Kok bocah kok melet nyapri to. Aku kan wis hijrah to, Jas, dadi lagi rada islami. Oh ki anu islami. Nggih. Aurat lo Mas ana tukursan. Berkibar jilbabmu di setiap waktu, di sepanjang zaman kulihat kamu. Karena jilbabmu meredam nafsu, busanamu Iki lagu jilbab Kosidan. Berkibar jilbabmu, anggun di wajahmu, sekilas senyummu menambah ayu. lagu Kosidan nganggo
ngono ki piye? Pendekatane kan beda-beda, aja aku kok sitah terus. Lah terus sing paling mbok seneng Iki ngelingke wong lanang men aja selingkuh. Nggih. Tiada mungkin satu pondok ada dua cinta, ada dua cinta, biarlah aku yang mengalah daripada batinku tersiksa. Tiada mungkin satu ranjang ada tiga nyawa. Ada kowe kelelek kenapa? Nyanyi kok. kan beda cara pendekatannya beda lah. Sik tok joget mau lho. Kok kono rene piye Mbak Mimin? Kok kono mau. Lah kaya mentok dobol ngono malah ora. Nggih. Lagu zaman dhisik itu mengandung makna. Satu pondok ada dua cinta ya artinya rumah tangga itu jangan sampai tergoda dengan cinta-cinta yang lain. Sayangilah istrimu. Wah. Mungkin dia tidak ideal menurutmu tapi yakinlah dia jodoh terbaik pilihan Gusti Allah kagem panjenengan. Ojo golek tanding, golek sing ayu Mimin luwih ayu. Nek untuk menikah itu ibadah terpanjang. Lah nggih. Salat paling 10 menit seberapa jam. Leres. Puasa dari jenis terbit sampai matahari terbenam. Nggih. Nek menikah wis 50 tahun, 70 tahun. Nek gur waton ayu tok, kok 30 kisot-kisot tok golek kijol. Nek dari hati ibadah. Niatono ibadah. Lah kok malah muring-muring piye to? Aku soalnya apa? Nek wong wedok nangis masalah ekonomi, aku jo iso mentolerir. Iso golek jalan. Nek nangis karena disakiti hatinya, satu tetes air mata dari istrimu 1000 dosa nggo wong lanang. Lah harus diingatkan mesake. Iki wong lanang iki rasa sukses dhewe tanpa dongane wong wedok sengara. Lah kowe melu wong lanang apa wedok? Nek dum-duman sembako wedok aku. Intinya gitu, saling melengkapi, nggak ada. Bener. Memang imam keluarga ada laki-laki, tapi tanpa nur atau cahaya wanita, sengoro rumah tangga itu bakal cerah. Loh. Nur wilin. Iki ibu-ibu merasa termotivasi. Aku nggak pada wanita terdolimi, aku nggak rela. Terdukung. Aku nggak mau kaumku tersakiti. Ibu-ibu. Lah nek bapak-bapak alah lambene Sukime ning ngopo? Ning apik lho, pituture apik lho, Mbak. Ije mesake. Nggih, sae. Kaya wong wedok ibarate nur. Nur Handayani. cahaya. Nek kaya piyai kakung kan tiang rumah tangga. Dadi kowe termasuk jaler. Yang jaler. Tiang rumah tangga. Dadi Kowe ya termasuk nur. Nur Saitoni Rojim. intinya saling melengkapi, jangan mencari pembenaran sendiri. Leres, nggih. Musyawarah untuk mufakat meskipun kadang kala beda karo karepe dhewe nek untuk kebaikan, kemaslahatan bersama kudu tetep kudu egone diturunkan. Mula aku dandan ngene iki dienggo pengeling-eling kanggone wong lanang sing wis duwe bojo. Aja gampang kenggo karo rupa ayu. Rupa ayu, body seksi. Nah, lambe tipis. Nah, kok nek rupane ayu, bodine apik dibuka isine padha, ora nangis. Malah kayak bedol pohong. Tolan-tolan. Tuas. Lah iya. Tuas bayar tok pohong. Tuas dosa. Padu karo bojone. Lah iya. Entuk pohong. Entuke pohong. Lah iya, nggih. Sera cucuk. Wis gering wong sak desa. Entuke bekakas kaya ngene. Nek aku tuwa kae lho. Lho sik to, nun sewu, sing berhak menilai mboten jenengan. Ning sedaya sing monggo objektif panjenengan ingkang nyuwun pirsa. Nun sewu, sabar. Dadi kualitas. Survei membuktikan saiki Mbak Apri dhisik. Nun sewu para lenggah, kula nyuwun kejujuran jenengan. Mbak Apri niki ayu napa elek? Ayu. Rungokno. Nggih. Saiki Mbak Mimin. Kula nggih. Panjenengan ingkang nyuwun pirsa. Nggih. Kok ndak darani kula, kok ndak darani njaluk diwahke. Oh nggih. Nggih, nun sewu nggih Bapak Ibu nggih. Mbak Mimin niki tiang napa kewan? Anu. Sik kleru. Sorry. Jalma menungsa lumrah lho. Jalma menungsa lumrah, titah lumrah menungsa. Oh nggih. Wujud bleger menungsa. Sanes gendruwo. Nggih. Manungsa Rainaga. Monggo penyanyi pirsa. Para lenggah nun sewu, Mbak Mimin menika ayu napa elek? Sik, Mbak Apri menika ayu napa elek? Mbak Mimin ayu napa elek? Ruwana. Nek sing ngendika elek mau piyai kakung banter Mimin elek, berarti ndek karep karo aku ning ra ketekan. Waduh, kowe pengen ngayunke kula. Terus ning kula kan pengen ngejar karir. Nggih. Dadi gelo wong gelo ki omongane sak unine. Oh. Nek sing piyai putri ngendika anu elek mau jane
iri dengan kecantikan Cemburu saya. ya. Ngejar karir kok sangu mantol ning galengan. Nggih. Saiki jenengan berdua nembang. Nembang napa menika? Nggih. Sing cilihmu iso nak gage nak. Kamu dutanipun. Kok nek sing aneh sarung aku sing rekoso. Walah. Men. Aku kan benerke terus ya ora masalah sih nek, tapi nek keseringan kan ya problem buat aku. Nggih, seksinipun panjenengan nggih, Pak. Nggih, nggih. Nggih. Cobi ganti rasa slindro, songo. Slindro. Mboten sing angel-angel, sing gubuk asmara mawon. Aji. Mergo pancen Kang Sukimen kulino ning gubuk dadi nggih. Ngoyak manuk niku lho, Pak. Wah nggih. Manuke sapa? Apa manuk ning sawah mangani pari kuwi lho, Pak. Pikiranmu iki lho, Pak. Parine men ra gabuk iki lho. Pari gabuk kan iso werna-werna, iso tikus, iso ingser, iso wereng, iso dipangan manuk, kita nggawa mulih ning gabuk ngono. Oh iya. Dadi Mbak Mimin kuwi gurune terus Mbak Apri muridé nggih ceritane. Bab sinden nggih. Bocah wingi sore nembe belajar kersane. Mang jenengan wadah paringi wadah kesempatan. Nggih. Dadi sing ditanjakne mendine seorang guru kudu nampilke muridé sik to. Nggih, kersanipun diapresiasi rumiyin. Nggih, monggo. Nyuwun dipalilah nggih, Ru. Nggih. Ru. Pak Jarwo mengke mbok bilih rayi kula nulih nyuwanten rada kleru sithik kula nyuwunaken pangapunten Bapak. Wis tak jaluke pangapura. Sing benerne awakmu Mbak Mimin ku ya. Nggih. Coba aja ngisi-ngisi gurune. Ayo. Nyingkar singkur-singkuran ngene iki ya Jess nek jatuh cinta nyawang ngono. Ra roh aku. Wiwitane nyingkar nyingkur. Sing ndang jaipong kok mangkat to Pri Tenggaran wingi ning Kendal wingi ra mangkat izin ning Kendal kae. Mas, selama enggak jumpa. Gogroke dosa ya Mas, salaman ngene iki. Nyun jawu ya Mas, wujudku elek nek kon ngambung sing kudu mukrime aku ya wegah. Nah, Nek dibayar lah kuwi beda cerita. Wis. Duda to Mas? Duda to. oh, malah buka wadi. Kok malah dicekake? Ora. Soalnya ngene, nek kuwi ndeke kancaku, aku ora mungkin wani ngrusak pagerayu. Apa yang saya sampaikan di depan itu jangan sampai nek ngene kan ora masalah, Mas. Kowe priya dewasa, aku wanita keloro dimongso rak ya wis ora masalah to. Noval, kowe iki dicerai pakmu gede kok malah wedi iki piye to? Aduh gedulmu kuwi. Ora menghargai kuwi dandan itepek lho. Ngene iki dalani mripat kocak ngondarandir. Kuwi centrae kira. Kira. Nggih. Kangen sangat kali Mas Noval to, Mbak Mimin. Kangen sanget kok ya. Oh, padha lanange dirangkul ora apa-apa. Cik rolu ya no. Ya Allah, masih mampir. Masih lama Mbak Ju. Yo kene ta Bur. Piye kok malah piye lho? Kok dikangeni kok malah urut kono? Panggunge kene malah uyak-uyakan tekan pawon. Iki apa ora mudeng kok padha mboten mudeng ilmune to. Ngilmune iki nek sing lanang pasif wong wedok iki sunahe tawa dhisik. Nggon agama ya ngono. Nek sing kakung pasif sing Mas ngersake mboten ditawani kok Mas do birak-birak. Nek kakung pasif sing wedok aktif. Sunahe nawake. Lah iki lanang kabeh padha aktife no. Kalau Mbak Apri, kalau Mas karo di Apri ae lho Mas, aku soalnya belum selesai masa nifas. Walah. Kan durung tunggu 40 hari toh. Upas ora ya. Nifas kok upas to. Iki mung suarane murite. Murite wae suarane kaya ngono mindah kaya apa gurune. Ayo. Yo Ru. Ragi sora atintinganipun gender Mas. Mergo wis tuwek budheg pisan ayo. Budheg 50 kurang 1 cahayune kimplah-kimplah duduh gule kok ngene lho. Mesti jenengan wis durungan to Mbak Mimin? Nggih, sekedhik nikmat pendengaran disudo. Nah, saya tak cek sik. Mbak Apri. Dalem. Sampe rungokne kuping teng tengen dep rene. Nggih. Sapi. Sing kiwa sapi. Sapi. Lho, Mbak Mimin. Dedek. Nggih, sing tengen. Ayo.
Ayo, sapi. Sapi. Sing kiwa kebo. Kebo. Lho ora padha, sitoke sapi sitok kebo ora. Selen. Penyan kalau wae tika menawi sapi ki kan kebo lho Kang Mas. Mbok ora gawe-gaweke piye putri lho. Lho cegese ora akur. Mbak Apri mau sapi Piye kabeh toh? kok. Sing tangan Sapi. sing kiwa. Sapi. Nah, kae, yo kae. Sing tuwek, ayo. Sing tengen. Sapi. Sing kiwa? Sapi. Aku muni apa kebo? Kebo napa sapi to Mas? Ya sak senengku lambe-lambeku dhewe kok. Larang kebo apa larang sapi? Kebo. Ya nek kebo mawon. Ra gathok to siji sapi sitok kebo kan mau Iki sapi piye toh? kabeh. Piye aku ngono ki apa? Tak suwuk lho engko. Kok kaya ndek pirantine. Padahal kok disuwuk. Aku tukang nyuwuk malah kok suwuk. Ayo. Ya gurune. Gurune menika semantanipun guru kula. Mudun lungguh. Oh iya. Kok ndak ndaran dipadhake karo sing belajaran. Ya tak nungguh. Wis kalah. Aja ngisini-sini lho, ki Pak Camat, Pak anu tesih lenggah. Perjalanan 3 jam Klaten tekan Ngawi mosok swara bosok ya isih. Langsung Pak Lurah le nganti-anti kurang 6 sasi Mbak Mimin kedah wonten nek Mbak Apri gur pelengkap ngono. Waduh. Kok Pak Lurah ketika dhewe. Ayo. Mula kudu diapik-apikke. Iya, kudune kan lumantar Bu Kesi lumantar Pak Yoyok kudune kan wis ora masalah ya. Tetep njaluk WA aku pribadi Pak Lurah. Pak Lurah kuwi. Iji. Heeh, mergo awakmu digecek. Ayo. Ge argo apa? Menawa. Dhuwur. Kurang dhuwur. Keduwuran. Li. Sik Mbak Mimin, angger cakepane li kok sampean kaya bingung ya apa? Kayak malah giduh lah ngeri. Lingsam. Iki lek leres ki telakmu kok, Lek. Meneng sik. Keep silent. Lingsam yen kan. Kanggo larasan. Lah. Lingsam. Sama kira gurli iki nggo. Lingsem. Oh, kurang cedak. Ayo. Alah. Lingsam. Ora. Lingsam. Guru kok gesot. Sido lingsem tenan. Baru awalan sik, Dok. Lingsam. Lingsam yang kemutan. Suarane kaya kelelekan wedhus. Menika karakter pembawaan sih. Ciri khas. Ciri khas. Nggih, dadi khas kalih ciri akeh cirine. Ciri iki cacat lho, Pri. Lelampahan kang Alah, Nyapa disendal barang iki? ayan. Ayan. kontrol mic menika Kontrol. tebal tipis menawi mampil basanipun Eyang Titi Puspa menika tebal tipis. Nek cara wong Jawa sendal pancing. Dadi piye teknik mikinge? Kaya gaweanmu lah Mas Ale. Apri kecelakaan. Aku hijrah lho, Bri. Anu, Dian, wetenge dikebuk sik ping 3. Ayo, Nduk. Wis aja batin aku. Nulat semangate ra apa-apa ning sing elek saka aku buangen ado-ado. Anakmu gari nemu kebecikan. Nggih. Dikebuk ping 3 ji rolu. Setan ratu yang demit randulit nirara kidul randudul debok basa aliak-aliok gete abang nyimpang betul-betul nyingkrih ketahir meneng duwe bojo ayu marake kuru duwe bojo bagus ngati gerus duwe bojo banci ngangeni. Ngangeni. Aja ngantek koyo Di bojo banci marai gelis mati. Lah ngopo? Golek nggone ra tau petung kok arep. Dirambang. Sing ngengkel kaya ban ae ora iki. Saiki bareng ndudoke kekompakan duo sinden saka Klaten. Ayo. Ya, Ya jiro lho. Cir, piye lho bareng lho. Aja ngantek mirang-mirang aku lho. Ora. Ayo Ben, sekedap Mas. Aku pakai nafas diafragma apa nafas apa ya? aja napas ae.
Terus Kosek siji loro telu. Terus tak keprok lho kowe komen. Yuk, Cil. Tresno tulus nadyan ningku bekasmu luar biasa. Dadi Mbak Mimin Mbak Apri iki pamane nyuara apik mesti entuk apresiasi. Ning upamane enek klerune, ora masalah wong pelawak kok, ora masalah. Diniati pancen banyol. Ya to Mbak Mimin, ya to? Anu nek kula asline nggih pancen bosok. kowe terselamatkan lho Le. Iki lak yoga macak sinden kowe iki. Lah aku arep dadi gerok wis kalah karo Mas Taslim wis kok. Tapi carane nyasak madangkara ning carane men tak. Kowe lho, kowe nek ra dandan iki jables Pak anu lho Kamit lho. Ya ora kok Mas Kamit cah. Halo Mas Kamit. Oke dan. Panjen Gusti Allah ngedum rezeki 1000 dalan kok sepen carane ngene iki. Maaf ya Mas Kamit. Aku tapi ndelok fotoku pas aku nggo pecis ya saplek sampean tenan. Ngerak kok pas. Ya pas mangkat ngaji nih ya Mas Kamit. Lah iya. Ya Cis. Maka diaturake ya. Yo Pri. Yo gresik Mas Kamit. Aku angger gelem adus telaten mesti ya resik. Yo nak yo. Ya gubuk asmara. Ayo bayangne Bang Kamen ngangge daster nggih. Bandu lho. Kancane amon te, kowe ki omong apa? Ya gubuk asmara, tenes. Yo. Koreografer luar biasa. Kamu goyang sendiri boleh, tapi mana kalau berpartner ngomong aku. Nek encokku kumpat ke tanggung jawab lho, Pri. Salah tuwa. Terus tuwa ya lagi laris kok. Ya aku pengen roh, Mbak Apri iki piye to? Jogetmu piye to? Iya. Pal. Yung. Ayo yo. Penake kok ngono kok. Gurune mesti luwih hot. Ayo. Saya aku tak nyiapkan energi dulu.
Ayo, Bang. Ya, Bang. Walah Al-Fatihah. Apa? Rontok kabeh. Piye ta to sapa ndene iki? Mbok dipaku rondase Lek. Wis ngene ya, wis ya, wis ngene. Ya. Ini kaya Dewi Roro Jonggrang aja nih kok. Yo, iki. Burau! Wes. Aja ngompol-ngompol lho, sesuk pempet lho. Sinden kok ngobrok. Jerite kaya wedok, Pak. Aduh, Danu. Wah, ngono. Yo. Ayo. Catatan sakjroning datar luntut kaya marani aku kowe dadi karo markap leren yang kubur asoro. Ayo Tuban. Iki lho. Ayo yo. Aku kene Jangannya kubung asmara biar kae ando tresno. Kote kataman asmara Aduh, mereka saiki ato. Kabeh cerita wayang mesti nganti Sing ketere awake lah kok klambine piye? Niku efek. Efek dari pantatnya itu ininya anu kok bergoyang. Ki nek ngene iki jenenge goyang anu dribble bawah. Heeh. Nek dribble atas kan ngene-ngene. Lho, piye nek mau sing orek mau lho. Lho iki nek ngene dribble. Kok ngono piye ta? Lah digoyangke slembleh tekan weteng kok. Kane bone kuwi. Lho, Mbak San goyang mah miring lho. Benakno le. Maksud takon gak ketolene iki daripada gon nyamang karo glegeken. Nyamang karo glegeken. Tak benake bangane penas. Yo. Ditawani budhe ra kersa. Nek bayar 75 lho ya. Emoh tenan kok gebes-gebes yo. Sebenarnya tak niati sedekah perkara kowe emoh Sedekah abrak ngono. Ayo. Catetan sajroning ati catetan luntur kaya marake aku kowe masa leren nang kubur asmara
malah bingung iki piye digene sekaran anyar karo kanca-kanca kok. Kok kesinan. Lah biasane pisan nempun lah nih kok ping kalih to Mas Imam ki. Musikalitasmu jongkok berarti Pri. Ngono ki kudune sing semat. Nggih. Terima kasih Mbak Mimin, Mbak Apri. Sembah nuwun. Menika wonten Nawala. Nggih. Buat Pak Dalang Cahyo Kuntadi minta lagu Cinta Merah Jambu. Cinta Merah Jambu Dan Ela Elo. Merah Jambu. Jambu kok lulusan pondok kok. Pondok apa pondok? Bersalin mau piye ngono. Oleh Mbak Tutik Mbak Winong wingi. Salam rahayu matur nuwun saking Pak Kadrin Maryudan. Pak Kadrin Maryudan ngersake Cinta Merah Jambu. Apa ilailo ya. Apa ilailo monggo. Nggih. Ayo Mbak Tuti. Ayo pilihan dhewe sing ndi? Ayo. Mbak Tuti kalih Dik Winong. Ah iya. Aku nek timbake kok seprapat jam ngono ayuku ya kaya Winong ngono ki lho nek timbake. Bloken. Ah iya. Seperempat jam kaya Winong lek setengah jam mutah malah. Nggih. Elailo ya. Elailo. Nggih, apa-apa. Oh, instrune wingi wis dilatih ning Lamongan. Ayo. Nggih. Mbak Tuti karo Nduk Winong. Aku tak cosplay dadi sindene Pak Yoyo sik ya. Ya Allah umum. Alah padine pengen cedhak aku kowe. Ayo. Kelas kaya nom-nomane Bu Kesi kok. Ora umume. Buke semiayeni kok kowe brangasan. Tujune aku ya ora dadi sindene Madangkara ya, Lek. Apa dadi piye? Apa dadi rak sedemenan Royogo. Mbok wis pri leren. Umur wis meh 33 lho, pri lereno. Oh iya. Nek kepepet ya ora apa. Umur hanyalah angka, yang penting rasanya, Bung. Lah iya. Ayo nggih. Yo diaturake Elailo Mbak Tuti karo Mbak Winong yo. Mangga saking intro diyen, Cok. Yuk, siap Mas Danang? Oke.
terima kasih. Iki lho, Mbak Apri bareng nang kene wah mak teratap tak kira Umi Hafifah iki. Ya. Ya piye ya? Saya hom pimpah.